Lho krana Kanjeng Nabi ngagem saka Mas sahabat akhirnya padha nderek wong sahabat niku tidak bin Nabi. Alhamdulillah. Iki tenanan iki. Lapune mati tenan iki. Hadasana wis critake ing kita sapa Kutai Batu Benu Saidin. Nah. Iki koyo zaman-zaman Belanda biyen. Hadasana mencritake ing kita sapa Kutai Batu Benu Saidin. Sapa Kutaibah bin Said. Awas kenapa bin jenengan. Hadasana wis critake ing kita sapa Hatimu Benu Ismaila. Sapa Hatim bin Ismail. An Ja'far bin Muhammadin saking Ja'far bin Muhammad an abihi saking bapake Ja'far. Sinten bapake Ja'far berarti? Ya Muhammad. Tegese Muhammad Ali Al-Bakir. Muhammad Ali Al-Bakir. Kana ana sapa Al-Hasanu sinten Sayyid Hasan wal Husainu lan Sayyid Husain radhiyallahu anhuma. Nek anhu diganti anhuma. Radhiya mugi-mugi ngridoni Allah sinten Gusti Allah anhuma saking karone Sayyid Hasan lan Husain. Iku ya tahot tamani padha nganggo cincin karone sinten Sayyid Hasan lan Husain fi asarihima ing dalem asta kiwane Sayyid Hasan lan Husain. Lho niki beda dhewe Sayyid Hasan Husain ngagem cincin ten kene jari kiri. Lho kenging napa? Napa Kanjeng Nabi nggih nate ngagem jari kiri? Miturut riwayate Sayyidina Anas bin Malik, menurut riwayate Sayyid Anas bin Malik bahwa Nabi yalbasu khotamahu fil khinsir minal yadi al yusra. Riwayate Imam Anas bin Malik jeung Nabi niku nggih nate bahkan nggih tergolong sering ngagem cincin ngagem akik ten gene jari kiri, seringe ten gene jari manis, jari klingking hinsir, jari klingking kiri. Jari klingking sing kiri. Walidalika jawazu takhattum fil yadil yusra illa annal yadal yumna afdal. Maka dari itu kemudian kesepakatan 3 ulama madhab kecuali Imam Malik. Kesepakatan 3 ulama madhab boleh meskipun kita menggunakan satu cincin tapi di tangan kiri. Sing penting jari kelingking atau jari manis. Tangan kanan nggak usah diakii ora apa-apa. Boleh. Kecuali Imam Malik. Nek madhab Maliki itu lebih afdol pakai di tangan kiri. Tidak hanya boleh tapi lebih afdol. Soalnya apa? Miturut Imam Malik, karena Imam Malik tinggalnya di Madinah, ketika menggunakan cincin dengan tangan kanan, niku menyerupai Kanjeng Nabi. Beliau tidak berani suladab. Makanya madhab Maliki karena Imam Malik tinggal di Madinah, lebih utama, lebih afdol memakai di tangan kiri. Nah itu alasan Sayyidina Hasan Husain juga seperti itu. Yang digunakan oleh madhab Maliki. Nah, monggo berarti awak dhewe meh nyontoh sinten monggo. Meh nyontoh madhab Maliki boleh. Meh nyontoh madhab Syafi'i boleh. Nek madhab Syafi'i pripun dua-duanya boleh tapi lebih afdol kanan. Itu nek nganggo kalih kanan kiri. Lebih menggunakan cincin lebih dari 2 makruh. Mulane aja dienggo kabeh akike. Duwe 10 mbok nggo kabeh, engko dadi Tesla engko.
Tesi Lamongan ya, Tesla. Nah niku penjelasan 95. 96 hadasanan critake kita sapa Abdullah bin Abdurrahman. Hadasanan critake kita sapa Muhammad bin Isa, Muhammad bin Isa. Wa huwa hale utawi Muhammad bin Isa iku Ibnu Tabai. Iku masyhur dengan Ibnu Tabai. Hadasanan critake kita sapa Abbad bin Awam. An Sa'id bin Abi Arubah saking Sa'id bin Abi Arubah, an Qatadah saking Qatadah, an Anas bin Malik saking Anas bin Malik. An naustune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kana ana sinten Kanjeng Nabi. Iku yatakhot tamu ngagem cincin sinten Kanjeng Nabi. Fi yaminihi ing dalam asta tengene Kanjeng Nabi. Waqala Abu Isa lan dawuh sapa Abu Isa hada hadisun goribun hada utawi iki hadisun iku hadis goribun kang gorib. Soalnya apa kok gorib? Li la na'rifuhu kang ora weruh sapa ingsun hu ing hadis min hadis Sa'id bin Abi Arubah saking hadise Sa'id bin Abi Arubah. Diarani gorib krana napa sing masyhur hadis niki tidak diriwayatkan dari Sa'id bin Abi Arubah. Karena hadis niku wonten sing gorib makna apa gorib matan wonten gorib sanad. Gorib ki apa langka? Gorib iku aneh. Dadi hadis ana sing beda niku berarti aneh. Aneh niku ana aneh dalam segi matan, ana aneh dalam segi sanad. Matan ku isi hadis, sanad niku sing riwayatke hadis. Lah iki berarti hadis sing gharib dalam segi sanad. Soale ana Sa'id bin Abi Arubah. Padahal hadis nok endi wae kitab niku ora ana sing saking Sa'id bin Abi Arubah. An Qatadah saking Qatadah, an Anas saking Anas. Ane Nabi saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nahwa hada ing umpamane iki hadis illa min hadal wajhi kejaba saking ikilah hadis tok utawa ikilah periwayatan. Hadal wajhi ikilah hadis sing ten mriki nomor 96 iki. Wa rawalan riwayatake sapa batu ashabi Qatadah sebagian sahabate Qatadah an Qatadah ta saking Qatadah an Anas bin Malik saking Anas bin Malik. Ayen Nabi sallallahu alaihi wasallam saking Gusti Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana usutune Kanjeng Nabi kana iku ana sinten Kanjeng Nabi. Ya takhot tamu iku ngagem cincin sinten Kanjeng Nabi fi yasarihi ing dalem asta kiwane Kanjeng Nabi. Wonten sing riwayatke ngoten. Tapi ana sing ngarani wa huwa hale utawi ikilah hadis, hadisun iku hadis layasih kang ora sahih apa ikilah hadis. Aidon hale maneh. Ada yang mengatakan Kanjeng Nabi memakai cincin di kiri itu enggak sahih hadisnya. Tapi nek miturut beberapa ulama dari Jarh wa Ta'dil niku termasuk hadis sing sahih jane. Buktine napa? Buktine diikuti oleh salah satu dari imam mazhab. Nah, ala kulli hal berarti riwayat yang mengatakan Nabi memakai cincin di sebelah tangan kiri, nah niku riwayat yang diperdebatkan. Mula nek mungguhe madhab jumhurul madzahib, luwe afdol luwe utama sing tangan nganggo asta tengen. Hadasaran critake kita sapa Muhammad bin Ubaidillah. Sapa Muhammad bin Ubaidillah Al-Mukharibi. Aja Ubaidullah, Ubaidillah. Alhamdulillah. Hadasaran critake kita sapa Abdul Aziz. Sapa Abdul Aziz bin Abi Hazim an Musa bin Uqbah saking Musa bin Uqbah an Nafi saka Nafi. An Ibnu Umar saking Ibnu Umar qala dawuh sapa Ibnu Umar.
Itakhoda wis ngalap dandake sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khotaman ing cincin mindapin saking emas. Jadi saat itu Kanjeng Nabi ya nggadahi cincin saking emas, dan ini sebelum turun wahyu, sebelum turun turun keharaman laki-laki memakai emas. Kanjeng Nabi gak ada sebelum diharamkan. Wakila wonten ulama sedawuh Kanjeng Nabi gadah ning boten diagem tapi simpen. Artinya apa, laki-laki pun boleh memiliki emas, sing penting boten diagem. Nah, wonten sing maknane ngoten secara fikih. Fakana mongko nganggo sinten Kanjeng Nabi, fakana mongko ana sinten Kanjeng Nabi, yalbasuhu iku ngagem sinten Kanjeng Nabi hu ing dahab fi yaminihi ing dalam asal tengene Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi juga memakai cincin emas tapi sebelum diharamkan. Lho krana jaman biyen Kanjeng Nabi ngagem cincin emas, fatakhoda mongko padha ngalap nganggo sapa annasu para menung so khawatima ing pira-pira cincin mindahabin saking emas. Lho krana Kanjeng Nabi ngagem saka emas, sahabat akhirnya padha nderek. Wong sahabat niku ya tidak bin Nabi. Nggih nderek tindalampahipun Kanjeng Nabi. Anut-anutan nggo emas kabeh. Oh, jeneng Nabi nggo emas, ayo nggo emas. Akhirnya turun ayat, turun napa wahyu, laki-laki tidak boleh memakai emas. Lah ketika turun ayat fatarahahu mongko nyopot sinten Kanjeng Nabi. Fatarahahu mongko nyopot utawa buang ing cincin emas sapa sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika turun pelarangan memakai emas laki-laki, Kanjeng Nabi langsung dicopot, dibuang. Niku taraha. Wa qala lan dawuh sinten Kanjeng Nabi, la albasuhu abadan, ora bakal nganggo sapa ingsun ing dahab abadan ing dalem selawase. Ketika Nabi mencopot dan membuang cincin emasnya, fataraha mongko padha melu nyopot sapa anasu sapa menungso, tegese sahabat ki mau khawati mahum ing pira-pira cincine nas. Yung Nabi nyopot dibuang, kabeh serempak nderek nyopot dibuang. Artinya napa? Semua itu demi mengikuti Kanjeng Nabi. Mula faedah hadis niki anan Nabi sallallahu alaihi wasallam wa sahabat yalbasuna dzahaba qabla tahrimid dzahab. Ini rijal. Kanjeng Nabi diikuti para sahabat saat itu juga memakai emas, perhiasan sebelum diharamkan untuk laki-laki. Itu faedah yang pertama. Faedah yang kedua, sahabat taduru ahwalahum ma'ahali Rasulillahi fi'lan wa tarkan. Para sahabat itu selalu mengikuti apa yang dilakukan Rasulullah, baik itu mengerjakan ataupun meninggalkan. Makanya kita juga harus mencontoh itu, minimal mengikuti para ulama, baik itu mengikuti atau meninggalkan. Maksudnya mengikuti apa yang dilakukan atau mengikuti apa yang ditinggalkan. Para ulama iku nek pas mangkat ngaji minimal nggo pulpen karo kertas, misale para ulama ra ana kitabe ya ana kertas, dadi iso nulis apa sing penting. Soalnya napa al ilmu kasaidi. Ilmu itu seperti hewan buruan, ketika tidak diikat dia akan pergi. Senajan saiki paham kok bakal ilang. Nah, mula para ulama nek ngaji kuwi mesti nyatet. Senajan orang nggo kitab biasanya ana kertas dicoret-coret, catet sing penting apa. Nek orang ngono catetan ngene HP, sing penting nyatet. Senajana monggo ameh turu ya ora apa-apa tapi boten derek ulama ngono ae to. Lho,
kan ana tingkatane ngaji niku. Ngaji ki sing penting pertama budal. Soale budale ngaji kegolong istiqomah. Budale ngaji niku pahalane kaya wong salat. Pinten? Sitina sana swidak taun. Ora mung 10 rakaat swidak. Teko turu ora apa-apa. Iku tingkatan paling endek. Nek pengen derek ulama dugi mirengke nyatet. Dugi mirengke nyatet. Lho niku tingkatan-tingkatan. Tingkatan-tingkatan. Jadi memang ana tingkatan-tingkatane. Langsung diterapke sing ideal. Ideal itu ngaji satu harus bawa pulpen, harus bawa buku. Yang kedua tidak boleh tidur. Yang ketiga gak oleh selonjoran. Yang keempat gak oleh nganggo pakaian sing boten itu ideal itu. Ini langsung diterapke ideal gak mungkin. Akeh sing ora gelem ngaji. Akeh sing ora gelem ngaji. Maksudnya ora gelem ngaji secara umum nggih, secara umum. Benek yo krungu ngaji ki akhirnya ilfil. Wah, ngaji kudu koyo ngene, koyo ngene, koyo ngene. Itu idealnya memang seperti itu. Mulut penyampaian kita, penerapan kita niku sesuai dengan apa lingkungan masing-masing. Lingkungan masing-masing. Yang minimal niku teko karo raketan sithik dicatet ben mboten napa? Mboten lali. Minimal ngoten niku. Nek kon ideal kabeh wae sing mulang lah yo males rodoan. Nggih ra? Itu. Aja nggih. Nggih ora kepanggih. Buka rekaman buat tombol. Jadi kita sing penting golek esensine. Esensine napa? Sing penting niat tolabul ilmi. Niat tolabul ilmi sampai nggone. Tapi nek wis sampai nggone kok akhirnya njuk kudu nguyuh mara toilet yo sekalian wudu aja bar pipis wis kena adem jane. Tapi ora wudu sisan soalnya jare adem padahal cawik ki yo adem. Apa lele ora cawik ya yo. Padahal ameh ngaji ameh mujahadah sik. Ora ameh maulidan, ameh ngajine wae hadis. Hadis niku napa? Pengendikane Kanjeng Nabi. Mosok kok bar pipis ora cawi. Oh. Niku suul adab. Kuwi kudune manuke diakiki. Goreng. Bar kuwi helme diukir. Ya ben sekalian. Goreng kok penakna juduk. Kayak sing viral. Wallahu a'lam bis bisawab.